Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Amma ba'd. Wonten garsanipun para jamaah sedaya ingkang dipunmulyakaken Allah. Monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur wonten ngersanipun Allah. Dene kula lan panjenengan sedaya tasih dipun paring nikmat ingkang kathah. Ingkang menawi nikmat kala wau dipun itung yakti kula panjenengan sedaya mboten saged ngitung. Arep ngitung nikmate Allah nganggo apa mboten iso. Umpama misale wong niku lara ora iso nafas, kangelan nafas. Niku menak gun rumah sakit niku kira-kira niku nggawa oksigen niku wis entek pirang tabung. Iki mongko awake dhewe niku dipun paringi sehat ora sah kangelan tuku oksigen. Alhamdulillah. Mripat iso kanggo mirsani yo ora lara. Alhamdulillah. Kuping nggih ngoten tasih saged damel mirengaken. Alhamdulillah. Pikiran nggih kados mekaten nicik iso mikir sing apik. Alhamdulillah. Menggah malih tenggone manah nenggone ati tasih gadah ati sing apik, duweni ati sing tansah husnudzon marang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Nak jenengan kuwi di ati elek, insyaallah bengi niku ora tekan kene. Ngaten. Sebab wong ati elek niku ora mungkin gelem ngaji, ngaten. Nah ana wong muni kae sing ngaji kok ati elek, jane mboten elek ya mungkin nggih kena lebu ya, ngoten mawon. Nak wong ati elek yakin niku wis ora gelem ngaji. Niku atine wis elek sae. Nak ijek gelem ngaji tapi kok yo ngrasani tanggane niku mboten elek niku. Niku mungkin yo nggih kena lebu, nggih kesandung ngoten mawon bahasane niku. Mula alhamdulillah tasih dipun paringi sempat iso dikiran, iso manakipan, iso mauritan wis meh rong sasi brei. Mula alhamdulillahirabbil alamin. Selawat salam tunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tunggu-tunggu syafaatipun pitulunganipun awit punika kinten ngantos benjang yaumul kiamah mugi-mugi ngantos akhirat menjang pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Ora mung awake dhewe sregep maca selawat tok mboten, nggih kudu maca selawat yo nglakoni dawuhe Kanjeng Nabi sing sering kula aturake wonten hadis e Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, dadi kullu ummati yakuluna jannah, sekabehane umatku besok bakal mlebu swarga. Niku dawuhe Kanjeng Nabi illa man aba. Ngoten niku to dawuh sing sering kula dawuh, sing kula aturaken, sekabehane umatku kuwi bakal mlebu swarga kecuali wong sing ora gelem, kecuali wong sing emoh, kecuali nggih wong sing emoh niku wae, wong sing ora gelem. Lajeng sahabat niku matur marang Kanjeng Nabi, sinten ya Rasulullah tiyang ingkang boten purun mlebet swarga kala wau? Dawuhe Kanjeng Nabi, man ata'ani dakhala jannah wa man asoni man aba. Sing sapa manut marang perintah-perintah
aku ya iku wong sing bakal mlebu swarga, lan wong sing maksiat marang aku berarti wong sing emoh mlebu swarga. Berarti temriku orang mung maca selawat tok supaya iso mlebu swarga, tapi nggih kudu nglakoni dawuh-dawuhe sing disolawati. Lah sapa sing disolawati menika? Sing disolawati nggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Dadi yo sregep maca selawat nggih ngertosi dawuh-dawuhe sing disolawati inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek panjenengan niku dadi golongane wong sing mlebu swarga, berarti wong sing manut nderek marang perintahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah piye anggone awake dhewe niku iso ndederek marang dawuhe Kanjeng Nabi? Ndederek dawuhe Kanjeng Nabi yo berarti nak cara saiki kudu ngerti ilmu hadis. Dawuhipun Kanjeng Nabi punika teng hadis. Mula awake dhewe niku cek dikon belajar terus minal mahdi ilal mahdi. Kon belajar sampai mulai dari lahir sampai mati dan ngerti dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi ora mung ngerti dawuhe Kanjeng Nabi tok mboten. Nggih kudu ngerteni dawuhe Kanjeng Nabi, nggih ngertosi dawuhe pun Gusti Allah Ta'ala. Ora mung Kanjeng Nabi tok. Kok angel ya? Nggih angel mung swarga. Orang ana swarga gampang niku nggih mboten enten. Swarga tetep angel. Wong diriwangi kadang-kadang bengi melek ngeten iki mawon wis wiridan ya selawatan ya tahlilan ya manakipan ya wis kei tausiah kadang tekan omah lali kok. Wong kula nggih nyok lali kan sami mawon ngeten. Mula iso tetep selalu belajar nyuwun kalian Allah Ta'ala muga-muga ngerti dawuhipun Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi dawuh al jannatu aqrabu ila ahadikum min siraqi nahlihi wan naru mislu dalik. Kanjeng Nabi ngendika nak swarga iku luwih parek tinimbang ira kabeh min siraqi nahlihi tinimbang nopo niku serampate sandal. Jadi swarga niku asline nggih cedhek, ngoten lho. Terus warna mislu dalik, neraka ya semono uga cedhek. Dadi nek karo sandalmu iki ya sak ngisore tok, sak ngisore serampate sandal. Berarti iki mung antarané menungso antarané swarga karo neraka niku diibaratake niku mung kaling-kalingan sandal. Lho ora medeni. Nak jenengan iku kok apik, nggih apik. Nak jenengan elek, nggih elek. Mula ati-ati amale. Dadi amale awake dhewe niku kadang-kadang niku tipis. Diibaratake napa? Min siraqi naqlihi. Dadi kaya-kaya niku napa niku padha karo tali sandale. Cedhak nak kira-kira sandal karo takline terus lemah kuwi kira diibaratake bumi diibaratke swarga utawa bumi diibaratke neraka. Artine aja sampai sandal sing gawe mlaku ki mau ucul. Ngertos? Sandal sing gawe mlaku iku mau napa diibaratke ialah jejak-jejak langkah kita. Jangan sampai lepas dari perintah-perintah Allah, uga jangan sampai lepas nderek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai sandal ibaratnya sandal itu jejak laku kita, sandal itu lepas, hilang imane neraka. Ngoten.
Nak sandal ujek tinggu terus. Ibarat apa? Sandal adalah suatu alat perjalanan untuk menuju ning dimawon. Niku supaya neng apa ora kena berarti nak jilat sandale tetep jek tinggu terus. Serampate utawa apa niku wau? Serampat, niku serampat ya apa? Serampat ge tali niku tali sandale ora sampe pedhot. Imane jenengan niku ora pedhot, insyaallah ora mlebu neraka. Nak imane jenengan kok pedhot, ibarat terus nganggo sandal, ora nganggo iman, berarti ngalamat mlebu neraka. Mula diibaratke karo Kanjeng Nabi, swarga kuwi cedhak, neraka ya cedhak, padha karo cedhake niku serampat sandale jenengan niku. Lah nek diibaratke serampate jenengan serampat tali sandal niku wau sebab nek taline iku pedhot berarti imane jenengan pedhot neraka. Umpamane pas imane pedhot kok dilalah mati. Kira-kira niku nek cara hitungan neraka napa swarga. Itu hitungan syariat mawon kan nggih neraka. Walaupun kabeh niku saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi rahmate Allah Subhanahu wa taala ora bakal dipun paringake marang wong kecuali wong niku memang yo duweni iman ahli ibadah wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih ngoten. Mula kadang-kadang ana wong muni wah kabeh kalak sangka rahmate Gusti Allah. Nggih leres, tapi rahmate Gusti Allah niku ora gampang kaya ucing diucapke tok mboten. Kepengen entuk rahmati Gusti Allah niku nggih kudune nyedak ibadah yang Gusti Allah. Lah nek wong kok ibadah yang Gusti Allah mon ora gelem bahkan ora jane yo iso ning ora gelem. Kadang-kadang ana sing gelem ning ora ngerti carane. Lah repot kabeh. Mula belajar niku kon terus belajar kados ngoten niku gek ngerti ilmune, ilmune terus dilakoni. Sebabnya nopo kadang-kadang niku mung sregep ibadah ning carane piye ora patek mudeng wis pokoke ngerti ku ngene iki kan repot. Nah ngoten iki. Mula kon sregep belajar terus ngaji terus lha sampai kapan? Sampai mati. Wong dawuh Kanjeng Nabi niku wajib belajar niku sampai mati kok. Wong belajar ilmu niku nopo? Terakhir niku cobane menungso sing paling abot niku nalikane sakaratul maut. Paling abot niku. Wong kadang-kadang enten kiai. Kiai niku pun sepuh. Nggih delalah. Delalah niku nggih. Kaya-kaya niku pun sakaratul maut. Kaya-kaya niku sakaratul maut. Lha niku setan mulai mbantu tenanan. Diwacake Yasin karo sedulur-sedulure anak-anake karo santri-santrine. Ngoten pas diwacake ngoten niku enten carane iblis setan kudu mugi. Terus diting mriku wektu diwacake. Bet diwacake Yasin niku malah jawab pripun kiyaiku wau. Malah disneni. Ora usah ngucap kaya ngono. Ora usah ngucap kaya semeneh. Kan dadi Allah, Allah, Allah. Kinten ya meneh, ora usah ngucap kaya. Terus akhire anak-anake para santri-santri iki lho Mbah Yai kok kaya ngono iki piye? Wong diwacake Yasin malah dipikirke dituntut la ilaha illallah malah nyenani nyentak-nyentak. Nah, niku nak sing orang ngerti kan nggih repot. Padahal akhirnya pun ya ini ku saged tangi malih sadar. Jadi bar sadar saka sakaratul maut terus cerita. Aku ku mau nalikane kaya-kaya sakaratul maut iku mau pas do diwacake Yasin ditahli carane didongake iku mau ditekani iblis. Mula aku muni wis kono lunga. Ngoten niku. Disneni ora usah sing kaya ngono kuwi. Dadi carane wong sing macake tahlil ku sing macake Yasin nuntun lafal Allah lan disneni. Rumangsane padahal niku nyeneni setan. Nah,
Dadi wong niku nalikane arep sakaratul maut niku nek ora entuk rahmate Gusti Allah niku pun angel. Mula kepengin entuk rahmate Gusti Allah nggih awake dhewe kudu rajin ibadah. Netepi dawuh-dawuh Gusti Allah. Ya kowe belajar sithik-sithik yo nglakoni dawuh Gusti Allah, berarti nglakoni apa dawuh Gusti Allah ning Al-Qur'an. Al-Qur'an ki munine piye dilakoni dawuh Kanjeng Nabi niku yo ning hadis. Hadis niku kitab sing sak gedhe-gedhen wong hadis Bukhari mun gedhene sak mono ana 4 juz. Ono hadis Muslim, ono Nasa'i, ono Abu Dawud, sakit rutin. Dan ibu kata semata ni kuat. Lepas itu dia rumudeng dan mulai manut mawon karo sing pun mudeng pakai dederek sergap ngaji karo kiai. Dawuhipun Rasulullah neh nak swarga neraka niku cedak marang awake dhewe padha karo cedake serampat sandal. Berarti ning ngisor telapakane awake dhewe cuma swarga neraka yo mung kadang-kadangan sandal mudeng nggih. Berarti ibarat kadang-kadangan sandal. Nek serampate pedhot, berarti imane pedhot, berarti nyemplung neraka. Tapi insya Allah nek serampat sandale kuat, tali sandale kuat, ibarat imane kuat, tetep nglakoni dawuh-dawuh Gusti Allah, ninggal larangane Gusti Allah, dederek marang perintahe Kanjeng Nabi, ninggal apa sing dadi larangane Kanjeng Nabi, ibarat sandal niku wau ora pedhot serampate. Paham nggih? Terus dawuh Kanjeng Nabi meneh, la yudkhilu ahadukum amaluhul jannah wala wala yukiru minan nar wala ana arhulul jannah bi amalin illa bi rahmatillahi ta'ala. Jadi dawuh Kanjeng Nabi layak khulu ora bakal mlebu ngaten sapa ahadan mung siji mingkum saking sira kabeh ora iso mlebu ngrebokake kum ing sira kabeh apa amaluhu amalira al jannata ing swarga. Berarti amale awake dhewe niku ora iso mlebokake ndadekake mlebu swarga. Maksude pinten? Wala yujbiruhu minan nar, lan ora iso ngedhokke neraka. Wala ana lan yo ora ingsun adkhulul jannah bi amali. Kanjeng Nabi juga ngendika wala ana adkhulul jannah bi amali. Kanjeng Nabi dhewe niku ngendika aku ki yo ora iso bakal mlebu swarga kelawan amalku. Ngaten. Illa bi rahmatillah angin kejaba kelawan entuk kawelasane Gusti Allah. Lah terus pipun hubungane layu khilul ahadukum min amalul jannah. Lah napa hubungane antara jare aman ora iso mlebokke swarga, amal juga ora iso mlebokke neraka. Lah terus pripun nek ora sah ngamal wae? Mboten ngoten. Lah nek sing ngamal apik wae urung iso mlebu swarga apa meneh kok sing ora amal ngoten pemahamane. Lah ngamal apik niku terus awake dhewe niku percaya nek amal iku amal sing apik iku mau dugi saking ngersanipun Allah Ta'ala, saking rahmatipun Allah Ta'ala. Dadi awake dhewe menungso niku iso duwe amal sing apik, iso nglakoni salat, iso nglakoni iso aweh zakat, iso apik karo tanggane, iso apik karo kancane, iso sregep ibadah werna-werna niku krana saking rahmatipun Allah. Senajan niku usahane awake dhewe, tapi niku rahmatipun Allah. Sampai usaha kaya apa nak ora entuk kewelasane Gusti Allah nggih mboten saged. Lah kan mboten. Mula teng mriku awake dhewe kon tetep ibadah yang Gusti Allah
manutnya Gusti Allah muga-muga diparingi rahmat, dipun paringi kawelasan saking Allah, saged mlebet swarganipun Allah kanthi angsal rahmatipun Allah. Lan mugi-mugi dipun tebihaken saking neraka, didohaken saking neraka, niku nggih saking rahmatipun Allah. Mboten mula jujur sampai nak ono amal kuwi rasa dadekake mlebu swarga, amal juga ra iso nebuke wong neraka. Kok bingung iki to? Mboten. Nggih mboten sah bingung, kula diterangke, mboten. Mula nak ngaji niku aja sampe wah aku saya sudah belajar dengan nopo niku istilahnya kitab-kitab terjemahkan mudah ning internet umpamane. Tapi nak ora mudeng pembahasane kan repot. Lah niku padha karo layu fil atuku. Lah niku wau. Kudu paham. Dadi amal amal niku ora iso mlebokne wong ning swarga. Juga ora iso mlebokke wong ning neraka kecuali entuk rahmate Gusti Allah. Senajan Kanjeng Nabi, wonten dawuh Kanjeng Nabi nggih wonten. Wala ana lan yo ora aku, mboten. Akhrul jannah bi amali. Kanjeng Nabi nggih mboten ngoten, ora iso Kanjeng Nabi mawon mboten saged mlebet swarga kelawan amalipun Kanjeng Nabi. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi. Lah kelawan napa illa bi rahmatillah taala angin kejaba angsal rahmatipun Allah. Berarti wong sing entuk rahmatipun Allah inggih berarti yang ingkang nglampahi dawuh-dawuhipun Allah ingkang ninggal larangan larangannipun Allah punika wong sing entuk rahmat. Lah nek jenengan kepengin entuk rahmatipun Allah berarti nggih nglakoni dawuh Gusti Allah ninggal larangannipun Allah. Punika wong sing asal rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Pun muga-muga sok sithik dipahami, wis awake dhewe belajar terus, ngaji terus, muga-muga dipun paringi rahmat saking Allah, dipun paringi gampil anggenipun thalabul ilmi belajar ngaji sehingga awake dhewe saged nglakoni dawuh-dawuhipun Allah, ninggal larangan-larangan Allah kanthi angsal rahmatipun Allah akhiripun benjang niku dipun paringi slamet wonten kubur ngantos benjang dipun lebetaken wonten swarganipun Allah. Amin Allahumma amin. Cekap semanten akhirul kalam wa aminkum ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.